Monggo ibu-ibu, bapak, majelis kita mulai, kita purwakani kanthi wasul mulikat. Mugi-mugi majelis menika pinaringa saged manfaat barokah dumateng kita panjenengan sami. Hajat-hajat panjenengan sedaya, hajat kula diijabahi dening Allah taala. Hajate napa mawon? Hajate kathah. Hajate paringi sehat, sing lara ya bendang mari, gitu. Rezekine ya ben kathah, panjang umure, keluargane ayam tentrem, pinaringa rezeki ingkang kathah, anake do nurut dadi anak yang saleh-salehah, sedaya urusane beres berkah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibu bapak yang dirahmati Allah taala, adik-adikku ingkang menawi kawula tresnani, nggih ngaji ingkang awal ingkang sepundhak, monggo kita sami ampun lali golek sangune akhirat. Kita panjenengan sami urip nang donya niki urip pertengahan. Kok pertengahan? Nggih Pak Agus. Niki tengah-tengah niki. Kita panjenengan sami urip nang tengah-tengah. Mergo pernah ngalami dua alam. Sakniki alam ketiga niki. Nggih, alam ketiga. Riyin pertama kali kita urip nang alam roh. Wis lali, nek tau nang urip nang alam roh wis lali. Senajan awake dijane nate ten alam roh. Bar ten alam roh mudhun ten alam kandungan, ten alam rahim, ten jerone ibuke. Mbok do kelingan ora? Nek ibuke kelingan, nek anake lali, nggih to? Nek ibuke mergo kelingan terus. Peristiwa sejarah. Sampe ibu-ibu niku apal no, anak 5 laire wetone apa apal kabeh. Nek bapak-bapak mesti mboten apal. Bapak-bapak ora tanggung jawab, mulai ra apalke. Sing ibu-ibu niku mergo nampa amanah apal. Dinane apa, wetone apa, jam pira. Nggih keling kabeh, ana peristiwa apa apal kabeh ibu ngoten niku. Nggih, nek bapak ra apal. Nek bab niku apal ibu. Ten alam kandungan, ten alam rahim. Niki awake dhewe ten alam ketiga, ten alam donya. Penak mboten Bu ten donya niki? Bapak penak ora iki, ndak dino sawah. Nah, esuk sore no sawah nanti gluput. Penak ora nang donya iki? Ah ya ana ngarani penak, ana sing ngarani mboten penak. Nggih, pon penak tenan, nggih to? Ana sing gak dino guyon enten bocek terus, ana sing kok kan sambat. Lah pripun yo? Iki jan nganyelke, tanduri jagung yo entek. Tanduri pari yo entek. Tanduri telo yo entek. Kok ora ono penerane. Nah, ya memang ujiane Pak Tani, nggih. Nang apa ngingu wedhus, yo ono sing gering ono sing mati. Ini ujiane Pak Tani. Masyaallah, niki ten donya. Nggih, pun didamel penak mau Bu, Bapak. Ten donya enak ora penak digawe penak. Nggih. Dadi penak ora niku tergantung penampane. Nggih, nek ditampa penak, nggih dadi penak. Urip iki mung sawang sinawang. Ade ngarani nek Pak pejabat-pejabat niku penak. Nggih, enten sing penak enten sing mboten, Bu. Pejabat niku enten sing ajeng tilem mboten saged. Mergo sing dipikir pirang-pirang. Mikirke anggarane iki supaya ora kena korupsi piye niku mumet iki dadi pejabat niku. Dikira penak tumpakane mobil. Wong rata-rata wong pejabat niku yo penyakite terus cepet ra karuan kok. Wis ujug-ujug lara ngoten niku. Nggih. Ngene-ngene awake dhewe niku turu jek iso niku, rekoso-rekosone jek iso turu. Berarti jek lumayan awake dhewe. Nggih. Awake dhewe wong cilik ngene iki wis pae digawe nikmat, nggih.
rasah nyawang gur-gur, nyawange sing sak pantaran wae. Alon-alon sak madya, urip digawe penak. Ning aja kepenaan. Urip nang donya nek digawe penak, kepenaan lali ibadah ampun. Nggih. Mergo Bapak Ibu, ten donya niki namung sementara. Ten donya niku mboten urip selawase. Mboten enten tiyang niku kok urip mlungsungi terus urip terus mboten enten. Mesti bakal mati. Enten sing umur 100, enten sing umur punjul kok 100, ana sing 70, ana sing 50. Ana sing 20, ana sing cilik kok mati. Sedaya mesti bakal ngalami mati. Niku lho Bu filsafahe kados buah kelapa. Mang tamatke to niku buah kelapa niku. Buah kelapa niku enten sing tiba niku napa klapa sing tuwa. Pak bluk. Nggih to, banyune entek, klapane wis tuwa. Nggih to, wis dadi santen, banyune kari sithik matine tibane tiba tuwa klapa. Kaya wong matine tuwa umur 100, 10 munggah matine tuwa. Ning ya ana klapa ki wis garing, ora ndang jiglok-jiglok. Mandang jiglok malah klapa sing nom. Klapane jek degan kok tiba, sing garing ora tiba, nggih saged. Tiyang ya ngoten. Nggih to? Sing tuwa wis tikluk-tikluk yo cek awet. Kadang anake ana sing arep-arep bapak ora ndang mati-mati. Lah kapan aku arep iso nyekel warisane? Yo enten iku. Nek mriki insyaallah mboten enten. Enten aduh mriko. Wong ngrumat wong tuwa kok gresula wae. Wis bapak yo ora ndang mati-mati. Wah aku ndang entuk warisan. Masyaallah. Nggih. Mriki mboten enten wajah-wajah ahli swarga jenengan insyaallah mboten enten. Jenengan ku insyaallah men ahli sholihin kabeh. Amin ya rabbal alamin. Bapak yo min ahli sholihin kabeh, wong saleh kabeh. Amin ya rabbal alamin. Dadi ana sing mati kuwi sing tuwa, ana sing setengah tuwa, ana sing jek bocah kaya klapa, ana sing klapa tuwa tiba ya ana sing degani ana jek bluluk. Nggih, klapa sing cilik jenenge napa, Bu? Bluluk. Sing cilik-cilik ngerti ora bluluk iki? Ngerti Mas, bluluk Mas. Ora ngerti. Cekelane HP terus ora ngerti bluluk. Nggih. Ora ngerti bluluk iki, Bu. Ah, wis jawab. Cengker ya ora ngerti cengker. Wah, ngerti kabeh. Wis, iki era-era niki pun mboten do ngerti ngoten-ngoten. Kosakatane basa Jawa niku pun pun kosakatane beda-beda ngoten. Niku perkara mati nggih. Ten donya pokoke digawe penak ning ampun kepenaan monggo ten donya digawe penak. Penake piye? Ngaji. Sholawatan mangkat niku penak tombo ati. Oh, lah wong urip mbugae terus ora ono tenteke. Pae ngaji ngaji. Niate ngaji niku siji golek ilmu, nomor loro refreshing hiburan. Ampun diwale. Niate refreshing tok, mboten niat ngaji iman. Niate pertama ngaji, nomor loro refreshing. Nomor 3 muga-muga entuk nek uman. Nek mboten uman nggih mboten napa-napa, niate ngaji ning insyaallah uman kabeh. Alhamdulillah sakniki anggere ngaji seneke tuwa. Ning misale kurang nggih bismillah mboten napa-napa, niate ngaji. Lah ten donya Bapak Ibu, ayo nyiapke 2 kali alam malih. Kita pansami nek potiti wancine mati. Mati niku napa to? Mati niku pisahe raga karo nyawa. Nyawane nglanjutke perjalanan, ragane balekno asale. Raga kita sami niku asale saka apa? Raga kita sami asale saka lemah, balekno lemah. Lah ragane dhewe iki senajan saka lemah, unsure wonten debu, wonten banyune, wonten genine, wonten udarane, unsure papat. Nek es mati, ragane dhewe balik asale kejaba waliullah, kejaba para nabi, jasate wutuh.
Pengen mboten ten nggone alam kubur jasad iku to. Ngerti pengen ngerti resepnya mboten? Nggih. Carane resepe jenengan mang sregep maca Quran. Sering maca Quran, insyaallah ten alam kubur jasate muto. Nek mboten ngoten normale tiyang niku ten alam kubur entek pun seminggu pun basa 40 dina pun entek kabeh kali balung-balung tok. Pun nek wis nyewu balung wis nglumpuk niku normal. Kejaba wong-wong kekasih Gusti Allah niku jasate wuto supaya jasate utuh piye? Sering maca Al-Quran, gelem sholat tahajud, gelem tetulung karo tanggane, nek tanggane butuhke dibantu, nggih, sak mampune. Arep ngamal ngenteni sugih ora sugih-sugih. Aku ora pengen bantu urung sugih yo. Sore sugih tak ngamal. Ora sugih-sugih, mboten sida ngamal. Jenengan mangamal sak mampune. Ngamali mampune 10.000 tanggane Mas ya aku butuh 100.000 lah iki aku ne 20 pangapunten ya 20 mboten napa-napa ampun ditolak nek saged tiyang nembung niku ampun ditolak ning bantu sak mampune nggih to arep ngutangi ra ono ya ora usah ngutangi mendingan kowe sak mampune nggih to niku nggo samono akhirat. Ngoten, dadi gelem tetulung mek tangga teparo, insyaallah nggo sangu akhirat. Lah kita panjang sami no akhirat niku janjane perjalanan menuju swarga. Nggih, dadi ten alam kubur niku nggih masa penantian. Masa perjalanan nanti menuju alam akhirat nek wis kiamat. Lah niku sumber kiamat kabeh niku wonten alam akhirat. Dadi bar donya wonten rong alam melih iki, alam kubur kalih ten alam akhirat. Ten alam kubur amale dhewe ya dihisab, ya ditakoni rezekimu nggo apa, uripmu nggo apa. Nggih to? Rezekine nggo apa, urip nggo apa, diwesiat nggo apa. Sedaya dipitakoni ten alam kubur nggih. Sing penting adi golek sangune akhirat kita mesane pengen selamat akhirate kudu nggawa sangu. Sangune napa Bapak Ibu? Sangune siji iman lan tauhid nggih. Iman yakin karo anane Gusti Allah. Sing mantep niki ampun mamang-mamang. Engko perkara dodolan sepi wis bingung. Ayo dodol warung mesti dialang-alangi, dalane peteng sing rame kono, akhire malah mlebu golek barang-barang sing mboten dientukno. Nggih to, no tempat mingin akhire malah bersatu karo bangsa sing mboten bener niku. Ampun tergoda ngoten niku. Nggih, ampun tergoda ngoten niku. Jenengan enten masalah napa mawon, jenengan mang nangis karo Gusti Allah, mang salat tahajud, mang zikir karo Gusti Allah. Kena zikir ten wali entuk mboten? Ya kena zikir ten wali. Ziarah nggih kena ning ziarah mawon. Ziarah niku niate tandha tresna karo para ulama. Dadi nek jenengan ziarah niku niate tandha tresna karo para ulama, mergo ulama niku penerang umat. Mula adi ziarah tandha tresna. Nek adi ndonga sing paling sip niku mendingan sholat tahajud, sholat hajat, nangis karo Gusti Allah. Di problem napa mawon mang nangis datang Gusti Allah. Ngoten. Sangune akhirat iman lan tauhid, imane mantep, iman karo Gusti Allah, yakin karo Gusti Allah, iman karo Kanjeng Nabi, nderek tuntunane, iman datang kitab suci, manut tuntunan kitab suci, iman datang akhirat mergo kudu percaya bakal ono akhirat. Iman ana qada lan qadar. Iman datang wontenipun malaikat utusane Gusti Allah niku iman. Terus tauhid napa? Tauhid niku nyawiji Gusti Allah. Ora ana sing disembah, ora ana sing didemeni, ora ana sing digantungi kejaba Gusti Allah niku tauhid. Dadi awake dhewe niku sing disembah semata-mata ya Gusti Allah, sing ditangisi, sing ditembung ya Gusti
Allah. Sing dicintai sing sejati ya mung Gusti Allah. Niku iman tauhid. Sing nomor 2 amal ibadah, monggo ibadah sing mempeng nggih, salate sing mempeng, sumben poso Ramadan sing mempeng nggih, zakate yo ditindakake nggih. Insyaallah amal-amal kesaenan termasuk itu sami ampun dilaleke amal kesaenan di dalam keluarga. Salate sing apik yo jos, posone yo apik sing jos, zakate sing apik yo jos. Ampun lali perkara nggih menika satu dalam pergaulan keluarga. Mangati-ati. Ibu-ibu, ngapunten, sing ijik duwe sing kakung, dieman-eman diwet-wet. Nggih, mumpung cek di bojo. Wong di bojo jenengan urip-urip kok mati jenengan bingung. Kan kathah sing do curhat-curhat niku tibake mboten enak ya nek piyambakan. Ya menawa mboten enak, mulane di kakung ya aja disia-sia, aja diuring-uring, mare lara, mare mati. Nek di kakung niku diwet-wet, digemateni, ampun diuring-uring ben awet. Engko nek wong lanang lara mati jenengan gelo, golek gantine angel. Mandang entuk ganti malah parah, luwih ora beneran. Nauzubillah min dzalik. Keluarga diopeni sing rukun. Karo tangga teparon sing rukun. Nggih pangapunten nggih, kula tak ngetok dalil sithik. Dalile Kanjeng Nabi pangapunten kula sampeke. Sapa wonge sing ora rukun mbek tangga separo, ora rukun mbek masyarakate, pangapunten, haram mlebu swarga. Niku enten hadise. Nggih, niku enten hadise, pangapunten hati-hati. Ayo hati-hati dan keluarga rukun, bermasyarakat rukun, nggo sama akhirat. Mergo nek ra rukun dan keluarga karo masyarakat dadi pepalang masuk surga. Naudzubillah min dzalik. Wis awake sregep silaturahim, apik sregep ngapiki mbek tangga paro, nek tanggane arep enjap-enjep ben. Tanggane arep jotak ben. Sing penting aja melu jotak. Aja mutus silaturahim. Sing penting awake dhewe sing sregep silaturahim dipiloro iya men, dijodake men ning aku ora melu mlerot, ora melu jotak. Niku sing amal kita panjenengan sami ngoten niku nggih, muga-muga nggo sangune akhirat. Semanten kajian sepindah kita lanjutkan mujadahin, mujadah istighosah niki ndongake jenengan kabeh nggih, jane nggo banyu putih dibuka ngoten. Mungkin ana keluarga sing lara mantep ya Allah, kanthi lantaran doa niki ya Allah mangparing tombo lewat banyu kula. Mantep nangis karo Gusti Allah mengko mrih diombeke. Nggih, ngoten. Apa arep ndongake kaya Nabi Ayub, Nabi Yusuf. Nabi Yusuf nek ndongake Siti Yoleka tuwa dadi nom. Jenengan ya ora apa-apa, misale yo banyu putih ndongake muga-muga awet ayu. Ya ora apa-apa. Ndongake bojone awet ganteng. Wis mantep karo Gusti Allah. Ya Allah, aku ndonga muga-muga sehat, awet ayu, awet ganteng. Ngoten, wis. Pun terserah ndongane hajat jenengan napa-napa, iki mungkin mujadah dipimpin kalih Mbah Toha. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hasanukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abadan wa dafa'tu ankum su'a bil firri la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sampun para bini sepuh, para sesepuh, haji sepuh, para bapak ibu jamaah hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng kita mujahadah istighosah al-karomah budi mataram, munajat muja semedi tetungga dadi dewan ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi
Mujadah kula panjenengan mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kabul pinuwunanipun maksud ingkang sae-sae donya lan akhirat dipun tulak sedaya perkawis ingkang awon-awon dipun tebihaken saking ina donya ina akhirat dipun reksa saking penyakit ingkang angel tambani saking penyakit zahir utawi penyakit batin lan dipun tebihaken saking kanca ingkang bekta laknat saha dipun kempalaken dhateng kanca ingkang ambekta rahmat. Sederek kula panjenengan sedaya ingkang nembe peteng mugi kalipun paringi padhang ingkang saweknanten saged mugi kalipun paringi saras milih kados uni mugi kita sedaya dipun paringi jembar rezekine lan menawi dipun kersakaken seda saged pinaringan husnul khotimah saha padhang kuburipun lan bijing dipun kembalaken dhateng umatipun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang saperti golongan mlebet swarga tanpa hisab amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan gesang ingkang istiqomah ing dalem kesainan hingga akhiripun tetep kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi pinaringan husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Nasaluka ridhoka ya Allah kami tu takruban Allah bil barakah wal karamah syamdul qadir wa lillah bi syafa'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi fadlillah wa ridallah wa bi idnillah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa nasta'inu ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil mustafa sayyidina Muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam wa alihi wasallam. Alhamdulillah jamil wajhi min al-anbiya mursalin wal awliya wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa ulama al-amilin wal musyarifin wa jabil malaikatil muqarrabin sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Mijrail alaihi wassalatu wa salam. Alhamdulillah sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum. Alhamdulillah sayyidina wa jami' sahabati wa ila hadrati malaikat rohanina wa malaikat karubina wa malaikat mukarrabina wa ila hadrati ruhi sultanul awliya sayyidi syamsul qadir dinani wa sayyidi sayyidi junaidil baqadati qaddasallahu sirrahu wa hadrati jami' arwahi ahli silsilah qadriyah wa naqsabandiyah sayyidi sayyidi Ahmad Qutb sampai sayyidi sayyidul qadim sayyidi Ibrahim sayyidi Abdul Malik wa sayyidi Ahmad wa sayyidi Muhammad sayyidi Abdul Hakim wa sayyidi Muslim sayyidi Rahman wa sayyidi Abdul Latif wa sayyidi Ibrahim wa sayyidi Nabi wa sayyidi Rahman wa sayyidi